Duun. Duun kauloh duun, lumatang panjenengan mesti berkatang pamiar sukagum tanah putri kang satu tahan kinur mantan. Sopi bulu cekolo katurakan tumawa panjenengan mesti berkatang pamiar so. Katurakan wilu ceng talu. Dalah wilu ceng pinanggih kalian sentral hiburan Jawa Timur pakelar nagung. Kebiara seni karawitan soho campur sari puncak wangi kan pun pangersoni tini panjenengan puncak suja isaking lalatan jumpak usi ang jumpak buat ini baru kata ngu terdika lenggahan talu punika hatur panglipur datang arso panjenengan sedoyo adurakan paskan adjer kangkus pindah Guru Pinoko Praton Dosa Santi Joyo Mulyo Pasukatan kita saking luar kuageng puncak wangi lan kangge hati coro kanggo kalite kang pamungkas panjenengan saged pirsani pasukatan kita tari Repo Jawi Wetan asri kang pun saliran ning tining Swarwati saking luar kuageng puncak wangi para kadang lan para pamirsa tugap adicara kanggo sepeda sumangga kita sami pindah ngetaken guru Pinoko Pratondo sesanti joyo mulia saking pasukatan kita puncak wangi wisono wonten hengriki panggit kaula saku kuban ngaturaken wilujeng talu wilujeng bidang ngataken ngatos titi purnaning pakelaran puniko sumoko. Yeah.
Sugatan kita saking keluarga agen puncak wangi buat ini kalengan telu pun ikau kalau matur nembah duun ikang tanpa berpindah kalau atur akan datang setiap perwarga masyarakat tinggal wonten ing dusun awak pilih menopo telu pun ikau sampun rawakan kita saking keluarga agen puncak wangi saking lalatan cupak gusian jombak para gedang dan bami yang reso kaki hati jorok yang selanjing pun cuma gue kita sami pirisani tari remo jawi wetan asli usono kalau sakukuban saking keluarga ageng puncak wangi ngaturaken wilujeng dalu wilujeng mirsani ngantos pariporaning pakelaran punika semoga thank you.
Kodong jembang,
Thank you.
Bundi Pak Bayan, Bulura, ngomong kaya, Injil, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injil, Pak Lurah tasik teng mriki, Bulura tasik teng mriki, tasik, pundi tiange, dah, Bu, sampean mboten kepengen nyamer kulo ta? Mang-mang ewu mboten napa-napa, Bu, pokoke ganep. Abu. Nggih. Nggih. Nggih, monggo, Bu. Nun. Napa, Mas? Caping guning podha kuning. Jenengan, Bu. Duh, emane rek. Bulura durung panen. Dereng gonteng yotra ta, Bu?
kula rencangi nggih. Oh sabar, nggih. Sabar terik, Mas. Caping gunung podang kuning. Pelaris Joko Senyawer.
becik penggayu jula juli tretek. Sidorondo bapak e. Ricik penggayo Sidorondo. Ketriket solae kriya-kriya najan rojo koyo kebo sapi turongko nyoto solae tan beto-beto yen cedak nyeplat sampun lelakuni soyo batur. Dua lolo ya iyo iya iyo recek kuprecek krit misewos takku sedih lo mane bapak niwas tetu acar kenal si genduk ojo bohosan Singgerong pinter serong jajal cocok aduh yayo arep madek lawuh sambel rujak aku sambel rujak jajal madek lawuh rujak aja goni panjang pancen gak penak lo dek sing ngendang saiki aduh iya yo aduh ah lawo sambel wiji lawo sambel wiji sana
janjiku biyen aku sakung ngenteni. Kumilan aku monggo dadi jodone ra kena ngarepe dik aku liwat mburine. Oke. Ninggalkan tresnan. Damar apa lilin, Mas Det? Ninggalkan tresnan. Damar apa lilin? Jonggu ya tali itu. Bapak tadi bangane aku nangis. Kok mideng? Kale penjalukane bapak sing wau wau pundi? Oke, setunggal Sri Wuni. Ninggal katre senan damar apa lilin Sri Wuni. Kembali masih bareng hadirnya Puncak Wangi. Goyang dong. Nangis sak jroning atiku Tak anteni, akan bisa
bebarengan. Hanya dadi pikiran, dadi pitakonan, insun duwe riko opo trimo kanca. Thank you.
Lapor, oh ya. Yeah.
Grimis, grimis, Yupi, Yupi gak mau grimis Yupi. Oh Allah, ditunya mbak Gusti Allah. Boten Bu. Tenang Bu, nyantai Bu. Tenang, nyantai. Tenang. Gak wani lita ngantai nyar. Mudah nilita. Penggayo, bubur wangi, lewong, samboyo. Wedi ya. Penggayo, bubur wangi, lewong, samboyo. Samboyo dhisik, lewong. Loh ya. Ya Mas. Saya ke jalur kari. Mampus
Gusti. Lela nono panadangku iki lamun papuciku bisa katakan bangga yukku iki Samboyo lewong. Oh mboten. Thank you.
Serampat mancing Lamongan. Kene wae
tresnane yen pancen tresno jalukmu apa ayo padha bareng kandha nang wong tuwa mandeng pinggir kali kene kebenaran jajak wong ayu Mumbai tak jawab peta ingu eman ora onong singan tani sapa kui Gukmin Ejanet Kena ngapa Wani-wani Jelak-jelok Mesem-mesem Karepe mu'arep kondok Tak rewangi Ya tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi ya tak kandhani sejatine aku tresno kowe kene wae mbok aja godha saking tresnane yen pancen tresno jalukmu apa ayo padha bareng kandha nang wong Oh, no.
So pesak telah rasa papat aneh maragono parka nyenayuna cuma kasih kramangku yudho selengki cengati kariki saya rame sabar pikolae sayok sayok yane bubar mawur barisane ojo ngece
kudang kuning agawe atiku kome seretira tak sama katon manis eba bunga yen plakok dadi bojone. Sarip munggah jan. Cewocok. Dangdut mano ya? Mano? Dangdut nggih. Sa
usluk mas dewe surep usluk cek mboten ngantuk pak usluk sabatok bojomu tak silie nonton prawitan kopi jahe wedang kopi kagak kula nggih lho geluhku diterak kok kata se pak tiga mawon kembang kopi terus nonton wayang prawitan bojomu tak sewone. Tali lali yang
oleh nonton senengane ning aja beda-beda ne. Ya ora to kok ada di beda. Terus piye iki? Terus piye lali aku? Aja lali pikirane bocah wangi ini. Hangat pepek
Pun niki sampun ta Lila nono pamit muli mesti kalung edal kita saking keluarga ageng puncak wangi pangarasan puncak sujai jumpa usian jombang pemilih wonten kiran solongipun agen paring pasukan dupa tengah sopanjen dengan sami kalau berkesili saking keluarga ageng puncak wangi nyun kungi samudra ning pangan sami hingga kata wusono kaulah kiri cekap semanten ihdina sirotol mustaqim billahi taufiq wal hidayah waridul wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun kaulah nuwun.